Dewan penguji yang terhormat dan hadirin sekalian yang kami hormati, penyaji yang kedua adalah Saudara Hadis Nur Wahid, nomor induk mahasiswa 14123105, akan menyajikan pakliran padat wayang babat dengan lakon Ki Ageng Menak Sopal. Kepada penyaji dipersilakan. Rengko kang siti bengkah ruhorohan empuh gumuruh ing bumi Trenggalek. Saya dodro tumomo pro kawulo jerit-jerit tangis kelindes kahanan kangis ubaling jongom bro tapi sining tirta temah serno watas-watas yang kamanusan kubar tahono geger lakon tadi prahoro
banyu kang saya tapis iki mbok daku dhewe. Mbok raidep sapa ding sing dhisik kuwi kang bakal antuk banyu. Ora keduga ngulung kang lakon tugel kulumu. Banyu saya dina saya tapis alas padha kobong tetanduran padha mati garing mergo mangsa ketika do kang ora enggal rampung yen ngene carane kawula cilik iso mati kaliren pakmu lah kepiye maneh jer nyatane aku karo kewe ora enom yen arep rebutan banyu kaya cah-cah nom kecetha wis ora kecunggah yen to kadipaten Trenggalek ora enggal antuk banyu panguripan ora suwe meneh kadipaten Trenggalek bakal rubuh mbokmu piye leah leah sulayayah dirodo gedruk bantolo lah menikoto warnaniro narindro sakring negari cokro barat weneng sinebut prabu rojo bedander dasar narindro kangawatak candolo nanging kasinungan kasekten linangkung naliko samono kadep risang nindyo mantri nenggeh Patih Jaya Berdonti wigatining sedyanedya ngukup kadipaten Trenggalek
aprasasat batal karsa ning juang agung mulane babu wong urip saparasa ngawuling ratu kudu ikhlas lahir batin aja nganti nemu kewo Temenggung Susarman kepiye kabul kausanane sekawit kowe ndak utus buntete ning Tirta Saka Lengkeng Arga Wilis tumuju Kadipaten Trenggalek ing pangangkah yen wong Trenggalek padha kecintrakan uripe saya gampang anggonku bakal ngukup nuwun nggih sinuwun sampun wonten trontong-trontong padhang tumrap sedya paduka jernyatanipun rikalungguhan menika para kawula Trenggalek sami bosah basah uripe sami nilar angger-anggering kamanungsan mboten dangu malih Kadipaten Trenggalek badhe rubuh sinuwun la dalah rido mawur mangawur wurahan tengaraning ajurit bagus Gung Maguru Kongso Hing Nyuwun sewu sinuwun senadyan kauntran kados mekaten nanging kula aturi sampun nilaring kaprayitnan awit minak sopal ing Adipati Trenggalek menika darbe punggawa ingkang sekti lan boten sekedhik cacahipun mula saka kuwi teh mulih reka daya iki ora kedenangan dening wong Trenggalek kowe ndak utus jaga-jaganing Lengkeng Arga Wilis aja ana janma kang lumebu sapa kang wani nyaket enggal Singkerna budal dene iki dikong estaken dawuh sedulur Maju. Prasto kayu kaprapal puspito handraheng siti ron mawur katiuping angin Om peteng dedet lelimengan mangkono jagatira adipati minak sopal
sungkawan ing kas karana rumastan bisa ngentas panandhanging para kawula dasih. Prabaning Patih Surahandaka nyak sepining swasana. Kanjeng Adipati sampun dangu paduka miyos tinangkil nanging babar pisan dereng wonten sabding ingkang kawedhar. Monggo kula aturi paring dawuh Kanjeng Adipati. Paman Patih ndak kira jeneng sriya kekilapan marang lelakon kang nempuh ing Kadipaten Trenggalek. Panjeriting para kawula tasih tansah ngreridu tiasingsun. Bebasan geni lan urupe tan kena pinisahake. Durung nedya padhang jagat ingsun kalempun durung bisa ngentas panandhanging para kawulaku kabeh. Nuhun inggih Kanjeng Adipati. Estunipun ingkang paman kirumaos bingung. Kamangka wiwit rumuhun tirta ingkang milih dhateng Kadipaten Trenggalek menika mijil saking lengkaing Arga Wilis. Mboten nate asat nadyan to ketiga dawa. Nanging rikalungguhan menika ilining tirta mboten kadipadatan. Jubriya manah kula mbok menawi wonten ingkang reka daya. Buntet ilining tirta Kanjeng Adipati. Mangu mangu wang wang mangeni. Nenangi honenging nolo Rudra tan bangkit binambeng mambeng. Oh, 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 oh. Paman Patih Nora Prayoga darbe panyokro bawawon. Luwih becik tinaliti luwih dhisik baya pukang nyebabke ilining banyu bisa asat. Lamun mangkono timbalana tumenggung ardi manggala nedya sun jarwani wigatining sedya. Sundika ngestakaken dawuh Kanjeng Adipati. Gya lumengser duta nesri nara Nata tekaping pasewan tanjo. Wonten dawuh menapa nimbal ingkang abdi Kanjeng Adipati. Yaya Redi Manggala ana pakaryan kang kudu jeneng sira tindakake. Budhalaning lengkaing Arga Wilis nyatakno baya apa kang nyebab rilining banyu tumuju Trenggalek bisa asat. Mbok kanggo jaba-jaga mbok menawa ana kewan galak lan bebaya liyane sira sun kanteni wadya bala sakgelar sapapan. Sendika ngestaken dawuh Kanjeng Adipati nyuwun pangestu amit madal pasilan. Sang Patih si Grahanata baris nyawiji gumolong dampyak dampyak gumregut lampah.